Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Syahida mertelaake Allahu sapa Allah bayana tegese mertelaake sapa Allah mertelakno marang sapa li khalqihi marang makhluke Allah bidalaili kelawan pira-pira dalil wal ayati lan pira-pira ayat mertelakno annahu ing sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana pangeran kang hak disembah kelawan sejati iku maujud aila ma'buda tegese ora ana kang disembah iku maujud fil wujudi ing dalam wujude bihaqqin kelawan hak illa huwa kejaba Allah. Allah mertelaake ora ana pangeran kang hak disembah kelawan sejati kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala. Liyane Allah batal untuk disembah. Srengenge batal untuk disembah. Brahala batal untuk nopo dipun sembah. Dirham, dinar, duit batal untuk dipun sembah. Ta'isa abdud dinar. Ta'isa cilaka abdud dinari sapa kaulane dinar. Piyambake menuhankan duit, piyambake menuhankan dinar, piyambake menuhankan dirham. Jadi pangeran nggih namung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa syahidalan nyekseni sapa Allah wa syahidalan nyekseni bidzalika kelawan mengkono-mengkono annahu la ilaha illahu al malaikatu sapa malaikat bil iqrari kelawan ngakoni bil iqrari kelawan ngakoni malaikat nyekseni nek ora ana pangeran kang hak disembah kejaba Gusti Allah bil iqrari piyambake ngakoni nek ora ana pangeran kang hak disembah kejaba Gusti Allah wa ulul ilmi lan pira-pira wong sing anduweni ilmu semonoka wong-wong sing duwe ilmu nggih ngoten piyambake nekotno nek ora ana pangeran kejaba Allah piyambake nekotno nek ora ana pangeran kang hak disembah kejaba Gusti Allah. Minal anbiya'i saking pira-pira nabi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin. Wal mukminina lan pira-pira wong mukmin bil i'tiqadi kelawan nekodake wal lafzi lan nglafatake. Piyambake nekotno nek ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Piyambake menyampaikan bilafdi niku ai bil lisan. Menyampaikan nek ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Annahu la ilaha illa huwa. Qaiman hale wong hale zat kang jumenengi bitadbiri masnuatihi kelawan ngatur pira-pira perkara sing digawe Allah wa nasbuhu utawi nasabe iman alal hali ku tetep ing atase hal wal amilu utawi ngamile fiha ing dalem hal maknal jumlati iku maknane jumlah ai tafarroda tegesin deweni sapa Gusti Allah bil qisti kelawan adil ai bil adli tegese kelawan adil
Allah jumenengi kelawan adil. Kabeh boten lepas saking tasarufe Gusti Allah. Kabeh perkara sing nitahake Gusti Allah. Perkara-perkara sing dititahno dening Allah sesuai dengan desain bil adli kelawan adil. Contoh napa mawon pun umpamane kaya srengenge nggih. Srengenge dhuwure sak monten. Jarak antarane srengenge kalian bumi sak tebi-tebiye. Niku pun pas. Kok umpamane dindekno sithik, walah gosong kabeh. Kok umpamane dindekno sithik, tandurane Aziz ya ora ngara urip, mati ya. Kok umpamane dindekno sithik, ora ana hayawan-hayawan baik itu manusa sing duwe akal utawa hayawan sing ora nduweni akal kaya wedhus kaya sapi iso urip nok ngalam donya. Niku kok umpamane didono sithik engkas. Lah engko nek umpamane didhuwurno maneh ya ngono. Akhire mungkin gak ana panas. Nek ora ana panas mungkin gak ana sing urip mungkin. Kabeh hakikate sing ditahno Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaya tanduran gak kenek napa srengenge ya ora woh. Nggih mboten woh. Kaya wit kelapa ning ngarep kene iki. Ora woh-woh mergane apa? Kiyup-yupan wit pring. Ya, ora kenek terik matahari blas. Akhire nggih mboten woh. Angger woh cilik mati, woh cilik mati. Lah dadi bil adli nggih, bil adli kelawan adil yakni sesuai dengan desain. Kaya sampeyan ngene iku irunge didesain mengisor kene. Cara mendangan nek ana udan terus piye, Cara umpamane irunge sampeyan ngene nggih. Lah engko nek ana bledug lak terus piye? Lek mlebu kabeh mungkin. Ya nek cangkem ana iso mingkem, nek mripat iso merem. Lah nek irung umpamane manggon ngarep ngene terus jeber ngene. Nah, terus piye mungkin? Ana udan ya ketampon mungkin. Qala jadi ko imam bil qisti kelawan adil, bil adli kelawan adil. Kok umpamane Gusti Allah Subhanahu wa taala ngelebokno kabeh wong taat ing dalem neraka mboten napa-napa, wong kabeh kagungane Gusti Allah taala. Tapi Gusti Allah taala mboten ngoten. Dadi sing taat mungkin dilebokake teng swarga, sing boten taat dilebokake teng neraka. Sing mati mukmin iman mlebu teng swarga. Sing mati mukmin apa ora iman mlebu neraka. La ilaha illa huwal azizul hakim. La ilaha ora ana pangeran kang hak disembah kelawan sejati iku maujud illa huwa kejaba Allah. Karrarahu bulan balani sapa Allah ing la ilaha illa huwa takkidan krana naugidi. Al azizu dat sing menang fi mulkihi ing dalam kerajaane Allah. Al hakimu tur dat kang bijaksana fi sunihi ing dalam kegaweane Gusti Allah. Allah dat sing menang ing dalam kerajaane, Allah dat sing bijaksana ing dalam kegaweane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi mpun pas. Hada ghafirin digawe rapate wong ganteng. Cara ndek iki ganteng mungkin gak kuat. Mungkin napa gak kuat. Dadi ora payu, walaupun ora payune mergo ya terpaksa ya mergane elek akhirnya gak payu. Tapi alhamdulillah rin awakmu rapate wong ganteng akhirnya ndak payu. Akhirnya yo alfiahe gak terganggu, maknune ora terganggu. Akhirnya iso sampai lulus. Cara umpamane ghafirin payu, sing wedok terus jeleh-jeleh ndi kang ghafirin ya bar. Akhirnya ya wis nek tak nikah daripada dosa. Ya wis al ilmu madbuhun baina afkhadin nisa. Ilmu dibeleh ing dalem antarane pupune wong wedok. Ya wis ora sida ngaji syahrul asal pertamane bulan madu. Mungkin setelah itu syahrul basol, bulan berambang, poyang payingan golek nafkah kanggo bojone. Kelambine pun rusak mas tumbaske. Waduh Dik,
duit kok endi iki? Akhire golek duit. Ya wis, ora sida ngaji. Al ilmu madbuhun baina afkhadhin nisa. Mulakno sampeyan nalikane golek ngilmu merem mripate. Aja pelilian ya Kamal, sampeyan nek ngedoli merem. Tumbas napa, Mbak? Aja mok pelolongi. Tumbas tafsir takoni sing cetakan nopo Darul Minhaj nopo Darul Kutub nopo Al Hidayah nopo Al Haromen, padahal dodole mok hidayah tok ndek iki. Modus ngene iki ngene. Anu sing Darul Minhaj nggih kula padosane kirim padahal ndak onone mok Haromen tok. Lah iki repot nggih. Nah niki berarti piyambake membuka pintu untuk ya mau nggih ben payu terus akhirnya kok nek payu ya wis kedisiken kawine padahal durung wayahe kawin. Qala man ta'ajjala bi syai'in qabla awanih uqiba bihir mani, isih cilik kawin akali isih kekanak-kanakan akhirnya wis terlanjur kawin akhirnya mungkin ora sakinah mawaddah warahmah pegatan akhirnya mungkin wong ngaji isih napa kekanak-kanakan. Wis aping barang bar pegatan aping golek ngelmu maneh wis kadung bar kawin ya wis akhirnya gak kene gak kono. Man ta'ajjala bi syai'in qabla awanih uqiba bihir manih. Jadi mempercepat sesuatu belum waktunya niki mungkin malah dialing-alingi kelawan perkara mau. Qala innad dina indallahil Islam. Al-hakimu turdat kang bijaksana fi sunihi ing dalam kegaweane Allah. Innad dina diterangake teng kitab-kitab kados teng Hasyiah Sawi, teng niki nggih teng niki napa niki Ibnu Katsir. Nah ayat niki faedahe sak gede-gedene. Teng Sawi dinukil kalian Imam As-Sawi. Faedah ayat niki sapa wonge sing apal ayat niki syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal alimul wa la ilaha illa huwal azizul hakim. Sing apal iki piyambake niki pun dijanji kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala dilebokno teng swarga tanpa didisiki siksa. Lho niki. Sok nalikane piyambake mati pas dina kiamat ditekakno nok ngersane Allah, Allah dawuh nok para malaikat, "He malaikatku, aku duwe janji karo wong iki. Lebokno swarga tanpa didisiki siksa." Apal jibamu? Piye? Syahidallahu iku apal ya. Iki engko Allah duwe janji nok sampean sok dilebokno nok swarga tanpa didisiki napa siksa. Akhire salafuna as-saleh angger ape sare piyambake maos ayat niki. Sak ayat tok. Terus engko bar salat maca ayat niki ping setunggal tok. Lah niki mungkin dados syahadah, dados janji indallah subhanahu wa ta'ala dilebokake teng swarga min ghairi ibtidai adzabin. Gak disiksa, langsung dilebokno teng swarga glundeng. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ul ilmi bil qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Nah niku hafalno sampeyan waca. Innad dina indallahil Islam. Sak temene agama al-mardiyah kang diridhoni indallahi ing dalem ngersane Allah. Huwa utawi ad-din indallah utawa huwal islamu iku agama Islam. Jadi agama sing diridhoni indallah yaiku agama Islam. Berarti liyane agama Islam ora diridhoni dening Allah. Liyane agama Islam berarti ora ana sing bener. Mulakno sampeyan dadi wong Islam, memeluk agama Islam kanthi yakin. Pengertian yakin sampeyan kudu nekotno nek ora ana agama sing bener kejaba Islam.
Saiki niku kathah tiyang Islam sing ngomong semua agama itu benar. Nanti akan masuk surga lewat pintunya masing-masing. Engko sing Yahudi mlebu swarga lewat pintu swargane wong Yahudi. Engko wong Nasrani mlebu swarga lewat pintune swargane wong Nasrani. Naudzubillah min dzalik. Kok mentolo men wong Islam ngomong koyo ngene iku. Wong-wong kafir ndak ada sing ngomong koyo ngene iku, siji wae ora ana nek semua agama itu benar. Lah kok wong Islam mentolo ngomong semua agama napa benar. Sing jare Ainun benar menurut pemeluknya masing-masing. Engko sing agamane wong Hindu bener menurut wong Hindu. Engko jarene wong Nasrani bener menurut napa wong Nasrani. Iku sing jarene napa Ainun. Iya nek sampeyan ngomong ngono ndak masalah. Tapi sampeyan kudu yakin nek agama sing paling bener agamane sampeyan. Liyane ora ana sing bener. Sing bener namung agama Islam. Innad dina indallahil Islam. Tapi kok terus bukan berarti kita harus memusuhi orang kafir, mboten lho nggih. Maksudnya ngeten, ketika kita beda agama gak sinkron antarane Islam kalian non-apa Islam. Bukan kok terus berarti kita dituntut untuk memusuhi orang kafir. Kita peluk orang kafir, kersane wong kafir niki simpati teng napa Islam. Ojo dadi wong Islam sing jahat. Tidak napa istilahnya membuka pintu Islam kangge tiyang ingkang boten napa Islam. Innad dina indallahil Islam. Ai syar'u tegese syarak. Dadi wis pokoke hati-hati mulai saiki sampeyan kudu nekotno nek agama Islam, agama sing bener lan sampeyan kudu nekotno akan benar selamanya. Ojo sampai ngomong kalau tiba-tiba agama Islam tidak benar bagaimana? Kok ndang ternyata no akhirat sing bener ndang ke agamaku. Ojo. Sampeyan kudu nekotno 100% nek agama sing paling bener agama Islam dan akan benar selama-lamanya lan ora ana istilah kok ndang sing bener ora agama Islam. Innad dina indallahil Islam. Ai syar'u tegese syarak al-mab'utsu. Dadi wis ora iso dinyang maneh nek agama Islam agama sing paling bener, wis ora iso dinyang maneh. Lah kok fulane kok ngomong koyo ngono iku, semua agama benar. Ya wis ben kono. Sak karepe sak munine wong cangkem-cangkeme dhewe. Engko nek kepethuk tapuk lak beres. Ai syar'u tegese syarak, sing penting sampean ndak usah melu-melu. Ai syara'u tegese syara' al-mab'utsu kang diutus bihi kelawan syara' ar-rusulu sapa pira-pira utusan al-mabniyu kang dijumenengake alat tauhidi ing atase nyuwejekno. Wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraah bi fathi anna kelawan fathai anna badalun min annahu badal sangking annahu ila akhirihi badal istimalin kelawan badal istimal atau badal istimalin hiya badal istimal. Asal usule ayat niki yaiku wong Yahudi ngomong nek agama sing paling bener agamane wong Yahudi. Wong Nasrani ngomong nek agama sing paling bener agamane wong Nasrani. Akhire temurun ayat innad dina indallahil Islam. Lah wong Yahudi wae ngono kok, ndak ada agama yang paling benar kecuali agamane wong Yahudi. Wong Nasrani ngomong ndak ana agama sing paling bener kecuali agamane wong Nasrani. Lah sampeyan muslim kok mentolo ngomong semua agama benar. Titik tok kono iku tok, ora diterusno menurut atau sesuai keyakinan pemeluknya masing-masing. Orang mau kayak tambahan ngono. Mendek nak kono iku tok, semua agama benar ngono tok. Ajane diterusno ngene nggih, semua agama benar.
menurut iktikadnya pemeluknya masing-masing. Tapi menurut saya agama yang paling benar adalah agama Islam, sakliyane ora ana sing bener, salah kabeh. Ngono mestine. Qala wa fi qiraatin lan wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa makhtalafa lan ora beda-beda alladzina sapa wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina alkitaba ing kitab al yahudu rupane pira-pira wong Yahudi. Yahudu jamae Yahudiyun. Mulane pira-pira aja kok al yahudu sapa wong Yahudi. Al yahudu sapa pira-pira wong Yahudi. Yahudun jamae Yahudiyun. Wan nasara lan pira-pira wong Nasrani. Fiddini ing dalam agama. Jadi nek maca kitab niku sedurunge ngomong dipikir iki diwaca apa, iki jamak apa mufrad. Kok sadurunge maknani nggih ngoten. Ora kok ndrondong wae. Manggep kaya wong matun ta piye? Plak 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 ndak nggih. Engko nek wis sampeyan kulino mikir, kulino angen-angen, menggen sampeyan nek maca kitab kaya wong matun akhire. Plak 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 gak usah mikir ya. Mergane wis kulino napa? Mikir. Nek gak kulino mok otak-atik, iki diwaca apa, iki mufrad apa jamak, iki terkibe dadi apa, endi alfiyah, endi imritine. Engko cara maknune iki badhe-badhe apa, mestine ngono. Gunane apa diulang balaghah. Al yahudu rupane pira-pira wong Yahudi, wan nasara lan pira-pira wong Nasrani fiddini ing dalam agama. Bi an wahada kelawan yen to nyuwejekno ba'dun sapa sebagian wa kaffara lan ngufurno sapa ba'dun sebagian illa bim ba'di ma kejaba saking sause perkara ja'ahum kang nekani ing alladzina ala ilmu apa ilmu bitauhidi kelawan tauhid bahyan krana lacut minal kafirina saking pira-pira wong kafir bainahum ing dalem antarane alladzina wa may yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Waman utawi sapane wong yakfur iku lamun ngufuri sapa man bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah fa innallaha mongko sak temene Allah sari'ul hisabi iku zat kang cepet hisabi. Sapa wonge sing ngufuri ayat-ayate Allah awas Allah zat sing cepet ngisabi. Ilmu jazati tegese bales lahu marang man. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Mongko lamun ngujahi sapa kufar ing sira ai khoso maka tegese madoni ing sira al kufaru sapa pira-pira wong kafir ya Muhammadu he Muhammad fiddini ing dalam agama fakul mongko becik ngucap sapa sira lahum marang kufar ing pengucap aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Aslamtu manut sapa ingsun wajhi ing awak ingsun lillahi marang Allah. Ing qadtu tegese manut sapa ingsun lahu marang wajhillah lahu marang Allah ana ya ingsun waman lan anut sapa wong ittaba'ani kang manut sapa man ing ingsun. Awakku tunduk teng Gusti Allah, awakku manut teng Gusti Allah. Semono go wong-wong sing anut ning aku niki ya padha nundukno awake teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa hussalantin khususno alwajhu apa wajah bidzikri kelawan ditutur wajhiya ora kok dzati
Padahal sing tunduk mboten wajahe tok tapi kabeh awake, meliputi wajah, meliputi tangan, meliputi sikil. Tapi teng mriki sing ditembungno kok wajhiya tok. Ora kok langsung dati ya, langsung dati ben apa? Umum wa hussalantin khususno alwajhu apa wajah bidzikri kelawan ditutur li syarafihi krana mulyane wajah. Wajah dipun sebut mergo mulyane wajah. Mergane wong niku nggih mulyane didelok sangka wajahe. Sampeyan nemoni tamu merengut, ya wis alamat. Sampeyan nemoni tamu apa istilahnya nggih? Merengut. Nah, niki mungkin tamune ya perasaan, waduh gak seneng tak tamoni iki. Jadi pokoknya kabeh iku iso didelok sangka napa wajahe. Sampeyan nontoni wong wedok delok wajahe, sampun mewakili ning keayunane. Delok tangane, aja demek lho nggih, delok tangane. Mun mewakili teng aluse awake. Nek tangane gudiken jerone tambah nemen. Qala fa in hajuka fakul aslamtu wajhiya. Mergane tangan niki nggauton jaba sering kepanasan. Nggih cara gampangane jauh dari alergi nggih tinimbang napa jero. Lah nek umpamane tangane kok wis ngridal-ngridal jerone tambah parah. Qala wa manittaba'ani. Dadi wajahe nggih. Wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum. Lan becik ngucap sapa sira lil ladzina marang wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina alkitaba ing kitab al yahudu al yahudi rupane pira-pira wong Yahudi wan nasara lan pira-pira wong Nasrani wal ummiyina lan pira-pira wong sing ummi musyrikil arabi tegese wong-wong musyrike wong Arab. Aslamtum ay aslimu tegese becik islamo sapa sira kabeh. Fa in aslamu mongko lamun masuk Islam sapa alladzina utul kitab faqadih tadau. Lho niki dadi ngajak piye bisite masuk Islam. Ora kok ngajak piye bisite mboten masuk Islam, tapi dijak piye bisite mboten piye bisite masuk napa Islam. Fa in aslamu faqadih tadau mongko teman-teman oleh pituduh sapa alladzina utul kitab minad dolali saking sasar. Wa in tawallau fa innama alaikal balah. Sing dijak Islam sapa? Ya wong kafir nggih. Sing dijak Islam napa wong kafir. Ayo masuk Islam. Sapa sing dikongkon Islam? Wong kafir. Ibarate koyo sampeyan nyapu sing mok saponi ya panggonan-panggonan sing kotor. Nek wis resik ya ora usah saponi. Qala minad dolali saking sasar. Wa in tawallau. Lah kok terus nalikane wis masuk Islam, tugase sampeyan nguatno Islame, nggih nguatno napa Islame. Termasuk kunci ben kuat Islame mau maca ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Nah niku termasuk penguat Islam. Asline kathah perkara-perkara sing nguatno Islam, perkara-perkara sing jaga piye bisite Islam niki mboten ucul saking kula panjenengan alias mboten mati suul khotimah. Kathah perkara-perkara sing nyebabaken mati suul khotimah. Piye syairane? Yusha ala khitamiman takallama halal adani au asaa muslima. Dikuwatirno mati suul khotimah yaiku wong sing nalikane ana adzan piyambake ngomong. Yuhsha ala khitami man takallama halal adzani. Dadi nek ana adzan meneng rungokno jawabi kaya sing diucapno muadzin, kecuali mungkin nalikane hayya ala shalah ngucap piye Farham? Pintere. Qala
takoni jawab gojloki mbah jare. Qala wa intawallau. Wa intawallau tapi iki tunduke ora kaprah. Tapi sayange pamitane Jumat sore teko tapi kok ora teko. Wa intawallau. Jumat sore teko ke? Wis teko? Ya lho. Oh ya wis. Wa intawallau fa inna ma alaikal bala. Ora usah muleh sakjane cukup di WA. Bes, yatra kula telas bes. Jenengan kirim bes. Nah, siap. Kacung ganteng ngono lho mestine ya. Ora kok muleh kangen omah jerene. Kangen omah, kangen bapak, kangen ibu. Kala, nah, delok aku lak wis padha wae le. Ganteng di bapak karo bapakku, ganteng bapakku jerene Farham. Kala wa in tawallau fa inna ma alaikal balah wa in tawallau. Jadi yuhsya ala khitami man takallama halal adani au asa'a muslima, nyakiti wong Islam termasuk perkara sing nyebabaken suul khotimah. Ana wong ning Facebook gawe status ya wis hargai ora usah napa komentari sing gak genah. Gawe status wae mikire sak jam bareng dadi saya mau komentari ndak genah. Iki jangan-jangan au asa'a muslima, kecuali nek ndek iki gawe statuse sing berhubungan kelawan perkara-perkara sing mukhalifun lisyariah. Lah nek ngene iki sampeyan tentang mboten napa-napa nggih, sampeyan tentang mboten napa-napa termasuk izharul haq, ngetokno perkara sing hak. Mulane dadi santri sing isonan khususe ing dalem masalah dunia maya niki sampeyan kudu menguasai. Tapi aja dinggo keelekan lho nggih, tapi dinggo keapian. Soale saiki wong niku padha main ning dunia maya. Nek sampeyan buta tentang hal itu mungkin dikuasai karo wong-wong sing boten genah. Moro-moro umate sampeyan apa ajur kabeh. Gara-gara sampeyan ora pateo pengalaman. Qala fa in hajjuka. Biasanya nek gak pateo pengalaman ngene iku anggar dikandani wong sithik ngandel. Iki Farham kena corona iki. Ya, saiki dirawat no Semarang. Oh iya ngono ya. Gara-gara napa? Riza banget utune ing dalem napa? Dunia maya. Lagi dikandani Gofirin anu Gus Riza. Farham kena napa? Corona. Saiki no dirawat no napa? Semarang. Kak Riza langsung mantuk-mantuk. Iya ya, Masya Allah. Ya Allah. Ya Allah piye iki? Gara-gara ora pengalaman dunia maya. Mestine sampeyan cek no situs sing resmi ana tenan apa ora. Ngono mestine. Sampeyan cek situs sing resmi, bagian Rembang, bagian iki, ketok kabeh. Lah kok terima al khobar kal hubar. Ngandel karo napa kabar, sing ngeki kabar ora jelas. Idza ja'akum fasikun fatabayyanu mestine. Qala wa in tawallau fa innama alaikal balagh wallahu basirum bil ibad. Akhire digedhek-gedhekno ya tujuane ya mbah. Wa in tawallau beda nek umpamane wis resmi oh iya terus akhirnya mungkin sampeyan hati-hati. Sampeyan dadi wong ya aja kolot-kolot nemen corona ndak ana iku. Endi buktine aku gak kena-kena. Awas sampeyan kena kok ndang tangisan. Wa in tawallau fa inna ma alaikal balah. Dadi sing hati-hati. Jadi corona ana piyambake niki sing gawe Gusti Allah, makhluke Gusti Allah, sing iso ngilangi Gusti Allah. Nggih. Mulane sampeyan usaha zahir ya usaha batin. Usaha zahir mengikuti protokol kesehatan, jaga jarak ngene iki. Ngerumpel ngene iki gak mengikuti protokol kesehatan, gak nganggo masker. Iki gak mengikuti protokol kabeh iki. Wiridan wis ndak tahu, mengikuti protokol kesehatan wis ndak mbah sampean iki. Qala fa in tawaklau ketawakalan wa in tawallau fa inna ma alaikal balah wallahu basirum bil ibad. Wa in tawallau lan lamun padha mengo sapa alladzina adil islami saking Islam fa inna ma alaikal balah mongko apa mestine
iku tetep ing atase sira al-balahu utawi nyampekno. Jadi usaha secara batin iku aja sampai tinggal lihom satu niku utfi biha harul wabail hatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah niku sampeyan waca kersane selamat. Aja kolot-kolot alah corona ndak ono prus ra ngandel aja ya nek kenek tenan sampeyan. Tapi aja wedi nemen-nemen kok ndang salaman karo kancane moh. Kok ndang jagongan karo kancane moh. Qala wa in tawallau. Aku mau ngaji aku kok kena corona. Wa in tawallau fa inna ma alaikal balag. Lan lamun padha mengo sapa alladzina utul kitab anil islami saking Islam fa inna ma alaika mongko pemestine iku tetep ing atase sira al balahu utawi nyampekno. Muhammad sampeyan ndak usah susah. Ketika wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani mau jak masuk agama Islam, piyambake ora gelem masuk Islam. Gak usah susah, tugas sampeyan hanya menyampaikan. Islam yo alhamdulillah, ora yo wis sampeyan ndak usah susah. Fa inna ma alaikal balah. Tugasnya hanya menyampaikan. Guru nggih ngoten, tugasnya hanya nopo mengarahkan. Dene gelem yo alhamdulillah Mustafa, nek ora gelem innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Paham Mustafa? Qala wal ummiyina musyrikil arabi a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallau fa inna ma alaikal balah. Tugasnya hanya menyampaikan. At-tablihu sing minterno Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora kok sing minterno manusa. Sampeyan nek wis ngerti sing minterno Allah, mula aja pede-pede. Wis deleh ning nggonku wae, kok 3 wulan jamin iso maca kitab. Iya maca kitab roksun sirah ngono tok. Kola manggep gangel tapi maca kitab. A aslamtum fa inna ma alaikal balah at-tablihu tegese nyampekno lirisalati marang risalah. Mosok kurang leh ya umpamane sampeyan iki ngajine wis sakmono akiye. Jajal umpamane koyo ngene iki bar subuh tafsir Jalalain. Bariku Minhajul Abidin. Kok sedurunge zuhur Ibnu Aqil karo Sulam Taufik. Kok bar asar ngaji. Engko iki ana sing ngaji sorogan ning Dek Arif. Wis pira wisan ji 2, 3, 4, 5. Engko bar maghrib Sahih Muslim Kifayatul Akhyar 7, barisa Isadur Rafiq. Engko terus wae sekolah pira? 4. Masya Allah sedina 12 fan sampean iki wis kaya Imam Suyuti bloko zaman belajare 12 fan 14 fan. Ya Allah ya Karim cara mau apal kabeh mlebu koran sampean kok. Qala fa inna ma alaikal balah. Masya Allah ya Rasikon pirang fan niku Masya Allah. Wis nahu wis ana, balaghah wis ana, sharah wis ana, tafsir ono, fikih ono, lagi terus piye? Alim ta syai'an wa ghabat angka asya'u. Repot ngerti satu permasalahan, di balik itu ada beberapa permasalahan sing hilang. Nggih, sing napa? Hilang. Qalilun qarra piye? Khairun min katsirin farra. Sithik tetep luwih apik tinimbang akeh tapi mblayu kabeh. Sampean apal Alfiyah opo Kak Riza? Nate apal kula. Nate ya padha ndak apal. Qala qalilun qarra khairun min katsirin farra. Jadi sedikit yang tetap lebih baik daripada banyak sing nopo mblayu. Sampeyan ngaji apa wae? Ngaji iki. Entuk apa sampeyan nembah? Qala fa inna ma alaikal balah. Ai tablihu tegese nyampekno lirisalati. Wallahu utawi Allah basirun iku dat kang waspada, dat kang mirsani bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Fayujazihim mongko bales. Ya mergane mau goro-goro ngantuk nggih.
Kaya nggih pengin tak terangno, gara-gara ngantuk, ngaji ngantuk ya ora oleh apa-apa. Sekolah ngantuk ora oleh apa-apa. Nyupir ngantuk rozikun ya jeblok wit asem ya. Ya Allah, nganten anyar ngantuk ora sida bal-balan. Qala fa inna ma alaikal bala. Paham ghafirin? Ojo ngantukan, ojo kakean mangan. Fa inna ma alaikal balah, mongko pemestine iku tetep ing atase sira al balahu utawi nyampekno, at-tablihu tegese nyampekno lir risalati marang risalah. Wallahu utawi Allah basirun iku zat kang waspada bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Yujazihim mongko bales sapa Allah ing ikilah ibad bi a'malihim kelawan pira-pira ngamale ibad. Wa hadza utawi iki ku qoblal amri ing dalam sedurunge perintah bil qitali kelawan perang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Dodi Kak Riza. Fasayyidu mongko utawi ndoro al-hakimu kang bijaksana idza ra'a iku ek dalem nalikane pirsa sapa as-sayyid al-abda ing budak qad qoma bihaqqi nikmatin kang temen-temen jumenengi sapa abad utawa hale temen-temen jumenengi sapa abad bihaqqi nikmatin kelawan hake kenikmatan yamunnu mongko paring anugrah sapa as-sayyid alaihi ing atase abad bi ukhra kelawan kenikmatan sing weneh. Allah dat sing bijaksana nalikane kula panjenengan dikei kenikmatan dening Allah terus kula panjenengan gampangane nyukuri kenikmatan kala wau niki mungkin mesti ditambahi dening Gusti Allah. Fasayyidul hakim idza ra'al abda qad qama bihaqqi ni'matin yamunnu alaihi man amila bima alima warrathahullahu ilma malam ya'lam. Ngamalno sing sampeyan duweni kok dikei perkara-perkara sing ora sampeyan ngerteni. Lho niki sampeyan ngamalno iki engko ditambahi dening Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Tapi nek sampeyan ngoja ngaji ra tau mau amalno ibarate ya mau sampeyan angger dina di miskol karo ilmune sampeyan. Duha kok miskol sampeyan. Wafirin aku iki duha, sampeyan wis ngerti nek aku iki sunnah. Kapan mau lakoni? Mau cuekno. Akhirnya mungkin kapan-kapan sampeyan bakal kelangan ilmu nek duha hukumipun sunnah. Lho, sampeyan bar panen terus nopo dimiskol karo zakat. Aku iki mono wis etuk sak nisab. Aku iki engko zakate 5%. Engko iki aku zakate 10%. Mok cuekno. Akhirnya kapan-kapan sampeyan kelangan ilmu zakat. Persis kayak cewek ilmu iki. Nek mau cuekno mblayu. Sampeyan di WA ra mau bales, mau SMS gak mau bales, di telepon gak mau angkat, ya wis golek liya kono sampeyan. Fasayyidul hakim idza ra'al abda qad qama bihaqqi nikmatin yamunnu alaihi bi ukhra wa yarahu ahlan laha. Lan mirsani sapa sayyid hu ing ikilah abad ahlan ing ahli laha marang nikmat. Dikai kenikmatan meripat dijogo. Akhirnya meripate napa? Dijogo dening Gusti Allah. Oh, berarti napa? Wong iki iso njogo kenikmatan meripat. Wa illa lan lamun ora fayaktau mongko mutus sapa sayyid dalika ing mengkono-mengkono nikmat anhu saking abad. Nek ora gelem nyukuri kenikmatane dijabut kuapok sampeyan mungkin. Sumane amu nuli utawi pira-pira kenikmatan ismani iku ana rong bagian. Dunyawiyatun rupane dunyawiyah wa diniyatun lan bangsa agama. Kenikmatan ada dua, ada kenikmatan duniawi, ada kenikmatan
agami. Fad dunyawiyatu mongko utawi kenikmatan sing bangsa donya durbani iku ana rong werna. Durbani iku ana rong werna. Nikmatu naf'in rupane nikmat kemanfaatan wa nikmatu daf'in lan nikmat katolak. Jadi nikmat mendapat sebuah kemanfaatan, nikmat tertolak. Contohnya fa nikmatun naf'i mongko utawi kenikmatan dikai kemanfaatan an a'toka iku yen to paring sapa Allah ing sira al masoliha ing pira-pira kemaslahatan wal manafi'a lan pira-pira kemanfaatan. Dikai dhuwit kena dienggo napa berobat. Oh, iki jenenge kemanfaatan sing bangsa napa duniawi. Terus mungkin dikai sehat berarti tertolak nggih, itu juga merupakan kemanfaatan. Fad dunyawiyatu wa fal manafi'u mongko utahi pira-pira kemanfaatan durbani ku ana rong werna. Al khilqatu rupane kedadian asawiyatu kang sempurna. Kedadiane sampeyan sempurna, sikile ya utuh loro, tangane ya utuh loro, sempurna. Ora ana sing napa? Ora ana sing ora jangkep kabeh. Fi salamatiha ing dalam selamete tilkal khilqah. Paling sing gak jangkep ya akale tok. Wa afiyatiha lan selamete ikilah tilkal khilqah. Niku setunggal. Wal maladzu lan pira-pira keenaan. Asyahiyatu ya sing enak. Wal maladzu lan pira-pira keenaan asyahiyatu sing disyahwati, sing disenengi. Minal mat'ami saking panganan. Masya Allah, mangan isih ngrasakno legi, isih ngrasakno asin. Cara umpamane sampeyan ilate gak ngrasa pati rasa kaya napa lorone. Mangan enak gak ngrasakno napa enak. Saiki sampeyan isih ngrasakno enak, disyukuri. Aja kok ngrumeng angger dina kok terong wae. Angger dina kok kangkung wae. Kapan iki iwak pitik iwak bebeke. Nah kepengin tuku bebek ya eko ning sedan iku ana. Qala minal mat'ami saking panganan wal masyrobi lan ombenan. Ilate sampeyan iso ngrasa wis alhamdulillah. Wal malbasi wal mangkahi lan nikah wa ghairiha lan liyane. Wal malbasi lan pakaian wal mangkahi lan nikah wa ghairiha lan liyane kabeh min fawaidiha saking pira-pira faedahe al madhkurat minal mat'ami wal masyrobi wal malbasi wal mangkahi. Wa nikmatud daf'i utawi nikmat katolak iku ansarrafa iku yen to ngenggoake sapa Allah angka saking sira al mafasida ing pira-pira kerusakan, tertolak saking mafsadah wal madharra lan pira-pira perkara sing mandharati. Wahya utawi nikmatud daf'i iku durbani ana rong werna. Ahaduhuma utawi salah sijine durbani fin nafsi iku ing dalam awak bi an sallamaka kelawan yen to nyelametno sapa Allah ing sira min zamanatiha saking lumpuhe nafsu. Saiki sampeyan durung ana sing lumpuh, durung ana sing stroke, mulakno sing semangat nglakoni ibadah sedurunge lumpuh sampeyan. Kapan-kapan bakale lumpuh, kena wis umur 50 tahun, 60 tahun merawasi. Kena stroke, darah tinggi, kolesterol. Saiki sampeyan mumpung isih nom-nom, isih sehat-sehat, gunakno kesehatanmu sedurunge laramu. Wasairi afatiha lan sekarine pira-pira pancabayane nafsu. Wa ilaliha lan pira-pira penyakite nafsu waras kabeh saiki alhamdulillah ora ana sing lara, gak ana sing kena corona. Lah semangat ghafirin maca selawat, semangat nglakoni kesunahan-kesunahane Kanjeng Nabi. Nek kewajiban maklum nggih, gak kena dinyang. Semangat uli golek ngelmu,
ben sukses uli golek ngelmu, kepenak engko sampeyan nek duwe ngelmu. Kepenak ing dalem donyane durung mungkin kepenak ing dalem akhirate. Mau wis dielingno syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Dawuhipun sebagian ulama niki ndudono teng mulyane wong sing duwe ngelmu. Sampai dikai peringkat ketiga setelah malaikat, setelah Gusti Allah. Allah, malaikat, wong sing duwe ngelmu. Loh, ora kok wong sing ahli ibadah, ora kok wong sing ahli zakat, ora kok wong sing ahli poso, tapi wa ulul ilmi. Dudono ning mulyane wong sing duwe ngelmu. Qala wasani utawi kang kaping pindho dafuma iku nolak perkara yalhaquka kang ketemu ing sira bihi kelawan ma durrun apa kemelaratan min anwa'il awaiki saking pira-pira wernane pira-pira perkara sing ngalang-alangi au yaksiduka utawa nejo au yaksiduka utawa nejo ing sira bihi kelawan ma basyarun sapa manusa min insin saking manusa au jinin utawa jin ora tau diganggu wong sampean mlaku-mlaku ya ora ana sing bacok au jinin utawa jin ora tau diganggu jin mergane gak tau ngelamun nek ngelamun ya diparani jin au sibain utawa pira-pira hayawan sing buas ora tau dicokot ula au hawama utawa pira-pira gegremetan mambengi turu kupinge ya ora mok tutupi irunge ora mok tutupi ya ora dileboni semut ya ora dileboni coro au nahwiha utawa sepadane al madhkurah minal insi wal jinni wasiba wal hawam. Pokoke ala kulli halin kula panjenengan niki setiap harinya, setiap jame, setiap menite, setiap detike dikai kenikmatan ora karu-karuan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wis ra ngara iso ngitung kok umpamane mau hitung kenikmatan-kenikmatan sing diparingke ning Allah ning kula panjenengan. Au nahwiha wa amman ni'amud diniyah wallahu a'lam. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub tasilu kulla hauba wastur lana al-awrati wa amini rawati wa firli walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil wa kulli di mahabba au jiratin au suhba wal muslimina ajma amina rabbi yasma fadla wajudan manna biktisabin minna bil mustafa rasuli nahdha bi kulli suli salla wa sallam rabbi lahi adal habbi wa alihi wa sahbi aidada dashisuh walhamdulil ilahi fil bad'i wa tanahi al-fatihah.